Senggot Semarang senggot kayu ngengkang ning pinggir kali ngegot ayu ngeyek yen wis marem gendang bali iku ireng anake lutung buka pedhi ana linjone yen kowe seneng joitang itu durung mesti dadi bojone senggot Semarang senggot kayu malang ning pinggir kali mekot ayo goyang mekot mekot tinggal kali awang-awang si mekot mengendong kaki mekot nombo sisi teka gawang ora teka nundung kelingan kunci aneh senggot Semarang senggot senggot ning pinggir lumbang ngegot ayo ngek lebar ngegot diundang biru-biru kembang cepir pare kokong ora diwatun tewas kuru anggon kumik yen rasida apa ra getun senggot Semarang senggot kayu malang ning pinggir kali mekot ayo goyang mekot yen ra mekot tak tinggal balik abang-abang ketir landang bulan sitik ukuran mayen kambi abang kutondong-ondong beda bubur go golek duit gunung-gunung digawe sawah njur kepiye nggonku durung-durung digawe susah njur kepriye nggonku kelakon pri Semarang senggot hidup kena banyu ning kali ora rugi dadi wong tiki wani bela ibu pertiwi gunung-gunung digawe sawah kepriwe golek banyuwangi ati bingung digawe susah kepriwe golek namani krimis kometi suruh suruhe carang-carangan nangis-nangis kepingin weruh bareng wis weruh sawang-sawangan ijo-ijo godhonge kara mangan rujak ning pinggir kali tinggal bocor dadi ngopo tinggal gendak setengah mati senggot Semarang senggot kayu malang ning pinggir kali mekot ayo goyang mekot yen ra mekot tak tinggal balik ireng-ireng motor kangen kau rene tak sopirane seneng aja mong
abang-abang bendera lontong kulon sithik kuburan mangayi lami abang tondo mata wedak kubur golek duit abang maneh mas ora luntur wong sing ijo lunture putih ujang maneh ora gluyur sing duwe bojo ora tau mulih. Yo kelangenane setunggal bokos tunggal pun sembadani nggih. Penjaluke apa jajal ditakoni. Aku jalan di asami Tingkah lakumu kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribadian ketimuran Aku dari zaman kok yo sing eling gedhe eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandhamu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribadian ketimuran kok iya sing eling dhewe eling apa mas iku budaya pancene bener kandhamu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribadian ketimuran kok iya sing eling dhewe iku budaya pancene bener kandhamu
Ojo ditinggal kapribaden budi murah. Kok iya sing eling eling bab apa iku budaya pancene bener kan